Bapak Ibu para lenggah kakung Semana Putri, kulawarga rinakit, kulawarga Bapak Muslihan sekalian Ibu Nurjanah ingkang kepareng hamiji dumateng panjenenganipun Ki Sugiman Dwi Nurseto kinarya narapa cundhakaning wacana sulih salira pyanipun Bapak Muslihan sekalian Ibu Nurjanah ingkang kepareng arsa hamedhar perentuling manah saha keteging raos menyang krenteging batos panjenenganipun Bapak Muslihan sekalian Ibu Nurjanah. Pramila sumangga din kunjuk dumateng pyanipun Ki Sugiman Dwi Nurseto ugi sekalian Bapak Muslihan sekalian Ibu Nurjanah kula aturi jumeneng sawetawis saperlu hangamping-ampingi panjenenganipun Ki Sugiman Dwi Nurseto. Sasana wara kawula dherekaken sumangga. Karayun tumrap panjenengan sedaya lan kula. Para sepuh haji sepuh mirunggan linangkung kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Irjen Polisi Purnawirawan Joko Irianto sekalian garwa. Nuhoni menapa ingkang sampun dados rembag sekawi. Pradapa awit dawuhipun panjenenganipun Bapak Muslihan sekalian garwa. Wonten keparengipun kula matur wonten ing ngarsa panjenengan kanthi rantamaning sekar ingkang sampun karangit. Mugi samangke saged katampi. Kepareng matur ing ngarsa calon pisan kang Yunagunging paksam. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak
Irjen Polisi Purnawirawan Dr. Andes Joko Irianto sekalian Ibu Sri Andayani. Sumangga kula dhereng jengkar sawetawis saking sasana palenggahan ugi kepareng penyanipun Bapak Joko Irianto sekalian Ibu Sri Andayani kepareng jumeneng hangamping-ampingi penyanipun Ki Budi Sutawiyoso. Sumangga katur mangarsi narapa cundhakaning kandha hati cara lung tinampen ponang panganten kalih ingkang harsa kawedhar sambang sinambeting atur pasrah tampining wacana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awit asmanipun ingkang hamengku gati yang winanting pakurmatan Bapak Irjen Polisi Purnawirawan Dr. Andes Joko Irianto dalasan Ibu Sri Andayani kepareng nanggapi wedharing gati saking keluarga calon kadang pisan kinasih nuninjih keluarga Bapak Muslihan dalasan Ibu Nur Jannah inggih sampun kawedhar lumantar Sang Duta Saraya yanipun Ki Sugiman Dwi Nur Seto. Katampi kanthi terwaca paring pasrah kang calon pinangan ben priya lan jangkep sarana rapi dawuh kasendikane sesarengan hanya kalis rupeta ijab kabul ari negi hatur
keluarga calon kadang pisan kinasih ing mangke anak kula Dyah Ayu Propowati pareng badhe kula dhawuhaken kalina bagus gigih Yuda Wasesa ing ari menika wanci jam 8 wekdal Indonesia iring ilen cekap semanten atur kula wonten kekirangan kalepatan nyuwun gunging pangaksami billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng panjenenganipun Bapak Joko Irianto sekalian Ibu tetep jumeneng wonten ing sasana Lung Tinampen ugi panjenenganipun Ki Budi Sutawiyasa kula dherekaken Ki Sugiman Dwi Nurseta kepareng jengkar sekalian Bapak Muslihan Ibu Nurjanah adicara sacara simbolis Lung Tinampen wonten ing kalenggahan puniki